Cuk. Lagune Cen Ben. Wis lega. Metune monolan biyen ki yo ngene iki to. Iya. Heeh. Enak. Adi ki pemimpine. Wes. Wah, wis tinggal wae. Langsung dadi wae ra apa yo. Kepiyatoke ora iki pimpinane? Ora langsung sari nandi yo. Oh iya. Ben lah ora sida disawer sampean Mak Endah. Ditumping telu ra munggah kok. Kobong. Kobong. Sambatan. Yo, tak siapke aku apa? Heeh. Aku taruh apa piye? Siapke lho. Aja. Kon megar sithik ngono lho. Megar sithik gerak. Lah ya ora untel-untelan. Wis to. Mergo adem yo pengen untel-untelan. Makanya aku ora copot jaket iki lho ya, iki adem aku. Yo. Ayo pro konco Aduh, tapi iki metu siji Mak Endah. Ora. Opo kae? Lah kok ora. Hei. Bos itu ngomong, ra sida tak potong kowe. Wis bali wae ku, bali. Yo, kita sambut artis kita dari ibu kota. Penak men teko mlaku. Aduh. Sik mau ngene lho. Jik. Aku yakin bengi mas temuni Kepiye? Pak Jitu karo Pak Ibeng. Pak dulu Jitu. kabeh, Pak dulu Jitu. kabeh to. Mak Dulu kabeh. syukur kowe. Pak Jitu Awas iki kok Mas Tom iki. Di ngapura Mas Teguh, wong adewe sing telung session. Apa? Isih nang jagal ya ora ngene. Sing ada mayamne di ngapura bengi iki aku ora iso nyawer. Betul Pak Jitu ora apa-apa aku. Oh, mau aku rumbasane oleh kok. Nek bengi jaman Pak Ibeng nang nyawer. Pak Beng sesuk pas ulang tahun Pak Beng. Sapa? Pak Ibeng ulang tahun. Kayak wingi sing tahun ini utang aku meneng wae kok. Sampean wae utang karo sampean wae. Lho Pak Ibeng utang karo aku ya. Apa? Utang apa? Ulang tahun aku udah ngaek dhewe. Buka arepe dhewe kok. Yo, bengi iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alah wong mlayu iki.
Iki dalam rangka tahun Tasyakuran 80 tahun 8 tahun 80 ayo coba tahun Polri mengabdi untuk masyarakat ya. Iki lho, Polri yo ngene iki. Heeh, muga-muga ya Bapak Kapolsek ing Satam, muga-muga paringono Bagaswara selamat, paringono ajeng nang kene. Amin. Sedaya sak pendhawe anggotanipun. Amin. Ah nang kene iki adewe iki meneng bae mau wis wah kecekel nang mburi mau. Kecekel gawa miras. Jo, Pak Jo. Nun, Kepiye? Teruske. yo iki. Ngelmu iku Urung apa mau? ayo kaya ngilmu iku ayo kaya Bagi le berjuang Pak Ibeng karo Pak Jituk, muga-muga paringono rezekine paling lancar, Bagas selamat. Hei Pak Ibeng, ini kok penyanyine kok, waduh, yakin. Kepiye? Piye? Aduh, Ya, tak kon majunya nya. Hei. Monggo, Mbak. aku nek maju semaput. Aku piye to? Ayo, ayo, ayo. Piye? Kenalan? Sik, mikir Dik. Awas ki mine ngutah kuwi. Kok mimike sapa sing putah? Mi. Tak kira piye? Piye? Mi kok ora mimik kok. Nami kula Sinten? Teguh Celeng asli. Awak Kok malah koyar wong ijab kok iki? isi. Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dimii. Hei, mi lo wedang ora nganu lho. Go. Nun, Pak Jitu arep nyanyi. Buka. Mangan kok semang-semang kudu takok. Plerak-plerok wong lemu ra iso ndodok. Ngece. Aja ndodok yu, aja ndodok. Mengko yen ndodok leboni kodhok. Yes. Juragan bose ngersake nyekar. Oh, betul. Monggo. Ya, langsung dados. Yo. Semangat iku. Hai juragane. Go. Pesen kanggo wong wedok sing awake lemu rasah minder, tetap Apa? percaya diri. Tunjukkan kalau kamu kokean gizi ora kokean lerati. Semestinya. Ase ra trimo ase. Asih bakul lebih ra trimo. Oh, asih.
Iki Pak Jitu wis nyumbang lagu. Genteng siji Pak Ibeng iki. Wani ora. Ora iso. Alah, ming kadang tugu Pak Ibeng lawan nyanyi. Ora wani, Pak. Cemen. Go, Don. Carane nyekel Pak Jitu mik mau wis pas urung, Go. Pak Jitu, Mesti di Kau matke ra? aku tak matke. Didikane Ini sapa? apa ngene? Ngene ne mang wedi. Heeh. Rada ngene. Wedi. Ngene lah. Heeh, nek ngene mah ngene mah Ada kekurangan ini iki yo. Ngene Piye? Aku ndak eling ujung ngene iki. Ora yo. Ngene yo. Ah, nek Pak Jitu iki Mantep lho. diupamake. Aja ngaji dadi rondo. Urip sepisan tekan selawase. Ngono lho. Betul lho Pak Jabe. Dadi aja kok maidang le mak. Mek olo-olo. Maksudnya kepiye kuwi? Oh alah. Kowe ora ngerti maidang apa kowe? Ora. Alah, le macet lu bengi. Tore. Yo, ya. Mengko ya R ngene iki yo R ning mburi ya. Kah. Ning kono kae. Harap Bapak gerak. Mangsa kaya tun, mangsa. Mafailatun Buka gerak. Kita pemuda Islam Indonesia. Pemuda-pemuda hari ini adalah calon pemimpin masa depan. Jangan takut bermimpi besar, jangan takut berkompetisi. Ayo tunjukkan bahwa kita pemuda Islam Indonesia. kita pemuda Islam Indonesia. Mari bekerja bersama-sama. Junjung agama Islam yang mulia. Mari bekerja bersama-sama. Junjung agama Islam yang mulia. Bukan suku damai to bolo? Ora damai lho pokoke kandang. Wah, iki moco cedak to kandange go. Cedak kandange nang ngene iki. Nah, lho pokoke kandang nerai-ngai tak delok. Mbok ngurmati karo Bapak Kapolsek. Salam ngibur bedak tahun, ora bedak tahun ya bedak apa iki? Bedak sasi yo. Bedak sasi. Senengan kowe. Yo mandut. Nyanyi sasae. Iki masih mulai. Kan Kedange ngudunge. Eri karo sapa kuwi? Ayo beda. Kalah. Kalah. Nyisir Bang. Ya, engko ya R ya. Kayak lagu Mega Tresno.
Kata-kata nih, jangan pernah berhubungan lagi dengan mantan, sekalipun itu dengan niat baik. Seindah apapun kenangannya masa lalu, bila dibawa ke masa kini akan merusak kebahagiaan. Gados. Mbok dulur. Tego. Nang kene jarene wedi ketubruk ngono ya, Go. Sapa? Iki Mbak Sania iki. Endi Mbak Sania? Nang kono jarene wedi ketubruk. Wah ya Allah, Mbak Sania. Olah. Rambutnya kepiye kuwi? Rambutnya gaul. Jan kowe kambil. Aku jane terus sampean nafsu, Mas. Astagfirullahaladzim. Nafsu lah gaprai. Wis iki mbane. Wis, wis. Endi? Arep dadi Aku urung e. urung. Urung kowe urung kei cari saing tok e duwene. Rencana tok entek. Entek. Dadak beleh. Alhamdulillah. Wah wingi sponsor kok baju ming dibeles dino entek e. Ya. Dungake wae. Ya terake. Iki kowe pasir kene cacahin truk. Ning sae pasir proyek ngene Bapak Situ. Pak Jitu.
ulang tahun nyusake nenek Pak Ibeng. Komplit ono pepes nila, Ono pepes nila. ono rica intro. Dicacah itu ngasih duit ya ono. Ane gune Pak Jitu, setengah kibir, rong kibir, rong kibir. Kiwi. Yo, kontan. Aduh, Ini bro. Ini bro. Alhamdulillah. Yo. Kowe rasa melu-melu kaose kuwi mbok ganti, Gus. Juragane kabeh tegak-tegak kok kowe kaose mingko ngono. Oh, ya, sih. Hal. Yo. Siap. Wis lunas ya. Kayaknya jangan apa gitu. Jangan apa. Wis lunas lho iki. Ini berarti pas do sambatan lho iki. Siap, yo. Lanjut. Sikro, sikro.